Wis wae mulih. Cepetan Pak, tolong aku Pak, lenganku dicakot asu Pak. Iki lho. Wah, Bu, iki jam piro iki? Wis mari prakteke. Sampai kok rene mbok yo sing ngerti waktu ngono lho, Bu. Wong iki wis mari kok. Maksudnya sampean apa? Tanganku iki dicakot asu. Kok iso aku gak ngerti waktu itu lho? Ya sing gak ngerti waktu asu sing nyakot aku itu, Pak. Kok sih Bapak iki? Saiki mau asu iki salah ngono iki lho. Lho iki. Kene. Obatane kene. Wis wayahe mulih. Saiki asune sing salahno wis. Jam iki lho. Iya, sabar. Perih. Ini kilo. Tuh, alah. Alah, Pak. Wis. Duh, Mana? rasu ini. Enak apa ini? Ayo mulai, Bu. Ayo. Tuh. Sepatu mulai. Sandalku mang mandi. Duh.